Bala samya siap siaga puture Mawana Dite kuta kanthi lumaksana Didi Sawijaya Hi ho hi hi ho hi hi ho la la hi ho hi wa la datang bisa lali paras manis kota hati begitu kembang tresno kawanku Coret
mangertenono ditari dening kadung sakabeh wadya bala jur sak kaya ngono alas glagawangi mangertenono Senopati kabeh kuwi sak teng alas glagawangi ya kuwi ya ambabat sak tengahe ngono amepes kabeh wadya bala para yaksa singa barong wapat cacahe kang Setira Mandraguna uga dina iki siramu kabeh tak budalaken sak tengah ngono alas glagawangi uga peparing rahayu widodho kalis nirhing sabikala rawe ratas malang utung Bata rupa budaleng wadya gumura rumakan pirang-pirang suka tandang-tandang dumaka daga dumaka herupena wasamata siyaga Roma karya hang angkat karyaning padha urip harta
huya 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 ya huya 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 Panglima telah bersiap siaga, suara derak kuda menyatu dalam pertempuran, sorak-sorak bala tentara bedek komandan medan pertempuran. Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Ilahi wahida wah wah. Jumangkah yuda sang satrio tomo, tetapi engkang sumpah prajurit nganggo bangsa dilata ing nyawa dadya pataruna biji sawijaya. La ilaha illallah la ilaha illallah prajurit Bintara budal budal siaga. Sang jemodol singa barok ing setange lelaku nggih kane wadya. Wah Gambyak ana papat cacahe. Oh kang sumawis sadya ler kang adya. Oh kelar kadya wujude iso barok.
nyegane satengah ngono. Oh. Anggene lawan Jeng Senopati. Ayo. Siji-siji dengan bareng. Ayo. Coba bareng. Tak singkirke. Wes gagu lelakonku. Iya. Iya. Ono. Iya. Mot biar. Ayo. Iya. Iya. Ayo. Mot biar. Jute Purbala yaksa gambya Satratantana. Derikane dia lir jemawis nang Jawapati. Ditata barisane Prawadya. Siji-siji ayo. Iya. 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 Ayo sekali bareng-bareng. Ayo. Tak sirnakno kowe Senopati. Ora bisa. Ayo. Mot biar ono pidato kowe. Butalo. Ono. Menungso. Sawise kok geger ing sajroning ngono iki. Ya aku Sang Adipati Berkata Bintara. Aku ing sajroning ngono iki arep nyirnakno awakmu. Amarga alas Gagah Wangi iki bakal dadi cikal bakal Kasultanan Demak Bintara. Ora gampang kuwi aku nglawan aku. Apa awakmu ora ngerti? Ingsun Ratu Degdaya, Ratu Pangwasa ing sak jagat raya. Yo aku Ratu Pangwasa sak tengah ngono. Yen aku pengen rebut kekuasaanku, maju lawanan aku Senopati. Sopo sing bakal mati? Sajane ngono iki. Aku ora wedi. Ayo. Lo. Ai. Utia.
Aku ngakoni kalah Senopati. Aku ngakoni kalah. Suradira jayane dilebur dening Pangastuti. Tepuk tangannya buat Bibi Sawijaya. Saya gotong royong marsudi pamriye kanca tata papane sakiwa tengene banyu sing rasemre seger parasan sawangane kondang anggun masjid lan kota waline papan pariwisata ane semangke terus maju akangane lan kondang brimbinge pembangunan manungsa kang sawutuhe tego panembahe ayem lahir batine mahanani aman kahanane waton Pancasila lan UUD 45 nyawiji TKT Prelestari sakabeh beramal tetap beramal. Saya gotong royong marsudi pamriye kanca nata papane sakiwa tengene banyu sing resik wis seger parasan lan diparsudi elo rapi sesawangane kondang anggun masjid lan kota waline papan pariwisata ane semate terus maju atanane lan kondang blimbinge pembangunan manungsa kang sawutuhe panembahe ayam lahir batine
waton Pancasila lan UUD 45 gawe JTKT prelestari sakabehe beramal beramal demam beramal